Oke, baik. Ati keseksa Masno, monggo. Yo. Ayo. Oke. Mas Paijo. Monggo Karang Taruna. Jangan ra kerja ora jajan. Opo kabeh lelakon kowe tega ngarani atiku deyati Salam ya. urip sakoyo ngene omah Tak sawang-sawang atimu kok geloro to, Gel. ati iki kene Tapi iki mau apa? mosok ati kene Oh, cek duwe ati ta we, Gel? ati kene berarti Kowe cek duwe ati to? Duwe. Oh, kadang kala karo aku ki ra duwe ati oh, Gel. piye rumangsamu kowe iki Ceplas ceplos Aku ra duwe- merono ya, Mas. aku nanti hati tak perkosa lho tenan Tani we. aku malah cek mikir-mikir namanya merkosa cek di hati Oh, cek duwe ati. Oh. Eh, anggapan aku nanti hati dan mau sapa, Gel? sapa Sing mau ngombe es lho. batuku Aku cetakno sapa? ART Di Mas Ari mau intinya. Mas Ari, wonge turu pengen turu tenan ta? bar ngombe es bubuk Kok plus anti mau tang iki? Oh ngono. Aman berarti ya? aku Oke. oke kepen aku ora duwe ati dan ayo bukan aku hati ngono ta Oh bukan hati-hati ngono? heeh kowe mun bukan hati ngono Bukan hati-hati. oke baik mati dari aku ras Tenang we wani araku. wong dek randi ati iki bebas gak bakal Bebas. kena hukum Oke, baik. Oke. Oke, bidai. ora birahi musim kedua Oke. apa Ibu. oh buber kok Ayo, musim ayo, ayo. Lilo aku kudu lilo. Come here. Okay. Ready?
karo si Epa aku ora cemburu lho, Gil. Heeh. Aku nek gur karo Ragil ora cemburu. Heeh. Aku nek gur karo Fitri Tegal ora cemburu. Iki wong elek-elek kabeh ora pati. Lah iya, aku nek sing kasih mau kok aku cemburu ya, Gil. Nak Epa, Ragil, Heeh. Fitri rapati ayu. Lah kayaknya mau sapa, Si ayu Gil? kowe. Kae mau lho. Ada nih Mas Hari apa? Gon aku piteten ono. Oh, titenono mek kan omah ditinggano dikuncani pintu nek njaba lho. Kae di bawah aturan saya itu. Kae. Neng kene wani titenono nek kan omah. Iya, Mas. Bawa ke video call. Oh ngono. Kalau di tangan Oh, ayo. oke, nanti malam ya. Oke. Oke, Mas Hari. Aku mulai gone Epa engko. Engko. Jatahe Pak engko. Heeh. Oke, baik. Tapi Epa palang merah ya. Gak kanggo. Ora kanggo, Gak kanggo. Ragil no. Nano. yo. Cakepane sing tenanan kok nano. Lah mau piye? Pungkasane tak trimo urip. Lelakon. Heeh. Ngono ya. Kuwi Dik. Lilo aku kudu bersama dengan Wong Gesengnya Indonesia. Yuk Sri Uneng kantor lumantar jelas nada. Sing. Jelas nada. Pak Tejo monggo. Ayo Pak Tejo. Sembah nuwun ya Mas ya. Iki ora Mas. Oke baik. Katresnane wirat moyo. Jelas nada.
masnya tekno Mbak Yati katresnan ning werat moyo Aduh klinciku Lawange apa mengo? mongko iku dadi klengon nanku iya mesilane bogel modar lho tenan untung bogel cerdas pak Iya, Bud. tintingan weng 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 sing sindane malah bicara Jawa tenan pak MC ini buatan bogel lah kancil bunuh diri iki rasane ben kaya ning anu Mas pinggir kali to ngopi seruput. Oke. Nah, ini suara manuk ngono lho Mas. ngalor itu tepung gelang mongko cilik ya kan Kloteng ter kloteng ter. betul saat dibayar pak Soale kadung remuk kaya ini gatel kabeh sikil Tak kukuri Mas. kene jengklong tok yang ini ya Tak kukuri. bener pernah ada jengklongnya ya aku nge-MC lagi nih gini lho kok jengklong Ora, kowe iki anu jane target iki sing single-single ngono. gue raga telon nih Gak. Saibo bunga rasaku Ini gatel ora Mas tak gak kukuri Mas. masa cangkem gatel lho kene iki lho yen bali bakal tak pondok gong i gong lah ngono lho Iki diagem malih. Ya. kena ora kok kok bocah kok ora diperkosa ae kena ora kok marai keri ae Apa dia keri ya? aja marai ngono marai Ngobengi kota. asik Mas. Ora, jenengan jogete malah kaya wong anyang-anyangan to Mas. Iku anyang-anyangan dile-dile. Mudeng pura dile iki. Dile kok kaya anyang-anyangan. Dile ya ngono kuwi. Cara cepet ngene iki lho. Kok kaya kabotan manuk ngono lho jenengan kelek joget. Manuk cilik jaremu. Lah ya apa nembe nganu bisulen apa piye? Ya ora nek dile ya ngene iki ya Rik ya. Dile musik karo sing joget iki Keri. Ya sing penak ngono lho. Oke. ora ngono, Bud. Lu ngomong cak banter ki ono iki malah dicilikke kok ngene kecret bocah yo. Lu ngomong banter ki ono. Pantes. Tak untir saya Mas, tak untir. Pak. Ben banter ngono lho. Penting aku nyanyi karo Epa cekeli ae aku. Hah, nyekeli udah joker kono lho. Lu ngomong etan Surabaya terus Bali perang ngono iki
kula lu nyang Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta. Hop mas, hop. Joget. Kasih tau kayak jujur ya mas ganti mas ya. Korbannya skill iki lho. Pinter iki. Matane iki. Aku gak ero Mas. Wong mata ning kene ora ning kene kok. Nek iki jenenge mata kaki, mataku ning kene. Ngidak kancane koyo pas sendal senengane kowe apa piye? Ora lho. Apa jale apa piye? Kene iki adi ya lho, Mas aja koyo ngono kuwi lho, Mas. Aku mau ngono kuwi lho. Ngono kuwi. Kurang ada lho para kirana sisan lho. Syukur rasane. Jebul ora ketemu. Oke. Jebul ora ketemu. Gak apa-apa antemi wae. Gak apa-apa. Kuwi tentara lho Aku ini. seneng aku. Aku seneng nek diantemi. Tentara lho ini. Intel sinden. Marai ke mau engko sore ke Mas. Kuwi Kok sik tak cerita. piye? Senengane ndemok-ndemok penyanyi kuwi. Iya ampun. Sama kowe. Iya Jan. Anu Jalo malah derak-rak kowe. turu karo penyanyi bareng. Yo. Pengen ngerti sapa? Sekatel kabeh sikil kok Mas. Padahal sing ngamong sing ki sing dicekel-cekel. Wis, was lo. Lucu ya, lucu. Wis sirahe bar kebalang botol kuwi. Lah iya to. Dibukane jahitan tok kuwi. Marsudi Dene nyaman ke demo kebalang karo aja. Anu to, nge-grab to. Durasi apa kadung sepi kok. Ya wes sing nyanyi kowe ne, dang. Nyanyi yo. Dang, ngene. Dasare MC. Tak nyanyi. Pak kowe. Yo ditonton yo. Aku mau MC foto di esok wis yo. Aku bagianku wis bar. Kok ngono penyanyi dhewe kono. Iya to. Kok apa-apa kepisan-pisan Lah iso. cah kae. Ngetel-ngetel pas juragan. Wah menang wis bayar. Wes Karepmu ngono lah. Ngemuk penyanyi seneng siji-siji Malah turu karo Fitri barang mau. Lah yo. Sebantal. Iya, sapa kowe? Karo ke? Ayo, Tang. Pak, keterangannya pripun, Pak? Keterangannya jenengan pun maringi napa dereng? Sampun. Oh, kebanyakan gurau. Jangan kebanyakan bergurau, Mas. Jadi lagunya yang enak gitu, yang koplo gitu loh, Mas. Jebul ora ketemu. Ya. Hah? La jebulane rusak rusuk keburu nafsu yo mas saji seswa montang manting agate akeh aku dhewe kang kebanting.
sepulan dosa-dosa kebutuhan nafsu wekasane utang manting terus. aku dhewe kan kepating Pak, ngeten iki garapan lho Pak, nganggo paket ketoprak udruk barang dadi tunggal lho Pak. Lah nggih niki Pak ketoprak ludruk nyanyi wis Mas pas lho. MC-ne Ya iki wis paketan lho Mas, ngono Kuwi iki apa siji? syukur ketoprak ludruk karo nyanyi. lah MC-ne Ya jaluk dhewe. Oh aku iki bagianku kok. Wes ta. Pak, matur nuwun lho Pak. Besok nanggap kula nggih sak rencang nggih Pak nggih. Mengke lak gayeng Pak. Mboten enten campur sari ngeten iki Pak. Nyanyi campur ludruk, campur ketoprak mboten enten Pak, yakin. Mbok golek Pak. Ning YouTube kathah Pak. karo sandalnya dibawa barang ya sandalnya dibawa barang mau jaran kurang kawin ya ngono. Kaya ngerti kerja. Lah jaran kurang kawin ngene iki. Deker. Payah. Emang nek kurang kawin kok yo ngono kuwi. Jarane arep pengen kawin ki ngono kuwi. Deker. Jaran wedok Kowe ya mau. ngono kuwi. Sangkas balenono. Nek jaran lanang beda meneh. Lah piye? Bisa ta? Lah beda ya beda meneh, Mas. Iya, koyo jarane kidang. Iya kan ngene Kowe kidang. iso apa ora? Gak iso. Coba jajal. Aku ora kurang kawin kok. Ayo. Ora. Ora. Tarik. Ya enak orang ngajak jaranan ngono. Pak Lubar. Matur nuwun ya Pak nggih. Ongkek. Gak ono jaran ongkek-ongker iki gak ono, Mas. Nek kan salibir ki yo ngono kuwi. Ongkek, uter. Ongkek rokok. Sampan lho Pak Lubar. Iya. Penyanyi kayak duit. MC ora, sandalnya nganti digawak barang. Padahal rokok kula tompo lho Pak. Sandale nanti, Mas. Sandale. Alah, Mbok di miskol. sandal bekas saya kuwi akeh. Gak apa-apa Mas kene lho, tak Cek duwe sing eman-eman. anyar Iki aku. sandal kulit lho. Lek ku tuku ki adoh-adoh kok magetan kok ya. Ya Allah Mas iki lho. Yo kene Mas.